riwayate Watu Menyan niku Watu Menyan. Nggih, critane biyen-biyene niku critane watu digancik-ancik nyang para wali asal mulane terus akhire gengungak ning segoro kidul ngoten lho critane niku critane jan. Dungeng-dungenge. Nggih, dungenge ngoten niku. Niku duwe yoni terus digakne omah. Digakne dipayoni maksude digakne kubuk ngoten. Niku karan watu menyan. Nggih, arane terus disebutne watu menyan. Nggih, asli tasik niki watune niku tasik. Nggih. Mboten wonten makom e. Nggih, makome nggih watu niku sing di kene cukup niku. Dadi sanese mboten wonten. Nek kerise niku keris niku amene ngetoro dibalik ni maneh ngoten niku nggih. Kadang sing bunyi sing disi muncul maneh ngoten. Ali kerise sakmu. Ini jenis keris elok napa keris lurus? Kaca sih elok. Kabeh nek kakem bauceng, ngene bauceng niku nggih cegah gunane. Jaman wali. Wali nggih dibalik ning situ. Tu kok sae. Puluke niku tak budi ilang maneh. Oke guys, kita menuju Watu Menyan. Kita mencapai sasaran dulu. Watu Menyan. Tuh di sana ya. Nyampe di Watu Menyan. Ini menurut dongeng dari orang-orang tua di sini dulu batu ini berdiri sejak zaman para wali. Dan para wali sering mengintai kejadian-kejadian alam dari atas batu ini. Jadi kita akan coba membersihkan. Situs ini sangat tua. Pondasinya juga sudah tua. Oke guys, bersama Banteng Warang mengucapkan terima kasih.